Sri Jaya Putra Original. Juga jangan lupa diucapkan terima kasih buat Bapak Satuan Tim Keamanan, ada Bapak Kepolisian dan juga Bapak TNI yang sudah hadir. Diucapkan selamat siang, selamat bertugas, terima kasih kehadirannya. Dicapin dulu selamat siang. Selamat siang panas. Mbak kancane teleson Gang Jambu nggih. Gang Jambu selamat siang. Siang. Ki wong ya panasen to. Hah? Lampune kebanteran ya. Ya Allah, kancamu iki lho. Sik tong, kok lagu sijine tak ning ngarep. Heeh, saiki ning kene sik. Sama yo giyop ning kene lho nyapor ning ngarep. Karo sampean. Ya ya, sik tak golek lagi sik ya. Sarep ning kene, sarep ning guri ya. Heeh. Lampune gak kayak dipateni ta, Mas? Lighting iki kebanteran iki. Penak cara kuwi kademen. Gak panasen ae, Sang. Ijolan ya. Aku sing ngendang. Piring nyanyi ya, jadi vokal. Iya ya, Mang. Wis ireng. Aduh. Mulai sih. Ayo maju. Ayo maju. Besar panggung ya. Ayo dong. Tertipu, aku tertipu. Kurang maju lagi, Mbak. Pirin, Pak Jewer. Dengan janji manismu, janjimu kata kau San, bagai angin surga. Mic-nya gak sampai, Bu. Tapi Punya kesini loh. semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, sayang. Terbuai aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang entah kemana. Kini aku sendiri lagi, bercanda lagi, janda 7 kali. Kini aku sendiri lagi, bercanda lagi, janda 7 kali. Oh, oh, malu diri. Oh, oh, jadi janda 7 kali. Sri Jaya Putra Original. Ibu bisa goyang? Bisa, Bu? Main bareng-bareng ya. Tertipu, aku tertipu
Oke, gimana ini? Barangkali ada request, Bapak? Ibu? Nyon lagu nopo? Ese. Nggih, yang di sebelah sini Bunda, ada permintaan lagu. Apa sayang? Nggak ada? Nopo? Sing ndi to ki sing muni Mas? Angkat tangan. Jalukane dong. wong akeh. Jalukane akeh. Gus Dur sing sebelah kono. Ndi mau? Apa? Ban beldos. Tambal ban Bapak, duduk ban beldos kayak judulnya. Ya apa sih? Ini dikasih apa ini? Tambal ban apa? Kok judulnya aneh-aneh ini Bang. Yang gimana itu? Nggih, nanti dikasih satu persatu ya. Tambal ban, ayang-ayang, Gus Dur, gontol apa tuh? Iki aja aneh. Aneh ya lagu jenenge gontol. Requestnya satu album loh. Lagune sing ngendi jare. Gontol iki apa tuh? Artinya apa itu? Ya aneh-aneh lagune cah kene wae. Sing pedes. Gak jajan. Oh lagune gope. Gitu. Itu Pak. Sia-sia nggih. Gak bisa dinyanyakno bareng siji-siji sik ya. Udah ke sini ya. Boleh? Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfum udara Seger. sama tumbuh dari Itali. Kau bilang dami gengsi, semua sampai luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh rahasia. Aku suka cerita, kau suka disco. Aku suka simpa, kau suka keju. Aku hanyalah seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Sri original. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Oh manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang
Putra. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku taksana lintang rambulan jarene tresno ngomong kanggo aku wis nganti telok ketiga nanging sliramu ora kirim palpo barang saiki wis teko
sumpah janji momong marang aku sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim parto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok bejani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku loro nanging aku ra kuwowo mergo ati wis kepecut tresno para rawuh kakung semono putri pasugatan seni tari kuda kepang sak kembaran sampun paripurna wonten ngarsanipun panjenengan pangapunten saderengipun pasugatan punika kita singkang sampe tamus panjenenganipun istirahat saking keluarga besar Sri Jaya Putra original ngaturaken sugeng kondur sugeng pinanggahan panjenengan keluarga besar Sri Jaya Putra original tun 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 Sri Jaya Putra original.